اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين جعل الله وإياكم ممن يستجيب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله الطاهرين وأصحابه السالكين على منهاجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واسترنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحيينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزل معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها اللهم رزقنا زيارته في كل سنة اللهم رزقنا زيارته في كل سنة اللهم رزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبة ذنوبه وسترت برداء مغفرة عيوبه اللهم إنه كان معنا في سنة الماضية إخواننا معنا معناهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تخنمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممار ظهور اللهم اجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين وليوم لقائك من الذاكرين واهينا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا اللهم اسقنا من حوض سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نطمع بعدها أبدا وسنة تلويه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولذوي الحقوق علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأخياء منكم من أموات إنك كريم مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب من يقربنا إلى حبك واجعل حبك أحب إلينا من الماء البارد اللهم ارزقنا حبك وحب من ينفعنا حبه عن عندك اللهم فما رزقتنا مما نحب فاجعله قوتا لنا فيما تحب اللهم وما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب يا مقلب القلوب ثبت قلبي قلوبنا يا الله ثبت قلوبنا يا الله ثبت قلوبنا يا الله على دينك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نسألك مجيبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم والفوز بالجنة ونجاة من النار يا عزيز يا غفار اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا يا الله ذنوب آبائنا أمهاتنا ذنوب أجدادنا وجداتنا ذنوب مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا وذنوب من حضر في هذه المجالسة يا الله من تلامذتنا وتلميذاتنا يا الله ومن جمعياتنا هذه يا الله
Allahumma rizukna wiyakumul jannah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bibarakati hadhihi silaturahim wa bibarakati qiraati salawatin nabawiyah fi hadhihi lailah lailatul jumu'ah ya Allah lailatul mustajabah ya Allah. Allahumma ij'al ma hadha ya Allah ma hadha nafi'an nafidan amiran ma'muran sabitan wa qawiman wa mustamiran abadal abad. Waj'al ahlahu ya Allah min ibadikal muttaqin min ibadikal salihin min ibadikal muqarrabin min ibadikal mufrihin min ibadikal faizin fawzan aziman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para kiai, para asatid, amin asatidah, bapak-bapak, ibu-ibu, malenggah sami, konco-konco santri, konco-konco selawat An-Nabawiyah dalu menika ingkang kula mulyakaken mugi-mugi sepindah malih sedaya ingkang kita aturaken wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala sedaya menika wau leres-leres kaijabah kula panjenengan sedaya kantuk inayah hidayah maunah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala pinaringan wilujeng gesangipun barokah hayatipun singanipun kula panjenengan sedaya menika kantuk husnul khatimah. Lajeng sedaya mawon malenggah sami ingkang kula mulyakaken wonten tambahan sekedhik khususe kangge bapak-bapak lan ibu-ibu menika badhe dipun aturaken ular-ular utawi pitutur-pitutur sae inggih menika maidatil hasanah ingkang badhe katuraken dhateng adik kula ya mbak panjenenganipun Kyai Muhammad Yasin Nur saking Tubu Agung. Kula suwun sabar sakmantawis bapak-bapak ibu-ibu nggih. Bar niki mangke insyaallah dahar pun ngeten mawon saking kula kula semanggaaken badalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo disemangat nggih. Nggih. Wong niku lek cintane dateng Kanjeng Nabi saestu mestine lek jawab salam nggih semangat. Kerenten Kanjeng Rasul piyambak sangat gemar menebarkan salam. Bahkan beliau berpesan sangat dumateng kula panjenengan selaku umatipun yang pinanggih sesama muslim dimanapun kula panjenengan ken nebaraken salam. Artinya kula jenengku ken saling doa mendoakan ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge netepi sunah rasul kilang sepindah keranten sing sejenis sunah rasul niku ganjil ngeten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أعدها للقاء دخرا
وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، تمتن panjenenganipun ibu ingkang tansah kula mulyakaken ugi ingkang tansah kula beteni. Nuwun sewu, saderengipun lanjut saya ingin menyelam sambil minum air. Sing penting ngombene mboten kemproken nggih. Artine napa? Yen jenengan kula suwuni hadiah Fatihah sepindah mawon, khususan kangge ibu kula, mugi-mugi binan sihah wal afiyah, binaringan barokah, lan tansah dipun paringi maunah fik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ikhlas napa mboten? Nggih, kok atas men. Jenengan ikhlas napa mboten? Lek ra ikhlas berarti muslime ndak tenanan. Kranten muslim dongakno muslim liyane niku sedekah. Nggih. Jadi malam ini adalah malam yang sangat luar biasa. Napa malih kok kula jenengan gelem dongakno sesama? Ini adalah suatu sedekah yang sangat besar nilainya wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing insyaallah kula panjenengan yen ikhlas zahiran wa batinan benjing badhe ngerti kaya apa balesane. Mula masyaallah niki kula suwun kanthi sanget ikhlas sing pembengali hadiah Fatihah kangge ibu kula, mugi-mugi ya Allah sahih jasad wa tawil umrah ya Allah. لها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. مدرسون أكيد مدن panjenipun Kiai Agus Makmun Fauzi, ugi panjenipun Kiai Agus Tobroni Hanani Al-Hajj, ugi beliau Agus Taroini, sedaya menika kakang-kakang kula, ugi saking sesami mundut dan niku kakang ingkang nggih putra saking Romo Yai sing ngitik-ngitik roh panjenengan sami, inggih punika panjenipun almarhum Mbah Yai Suhati Ismail. Dan niki kakang sami mundut, lek cara bahasane beliau pembuka kula penutup. Nggih punika Kiai Didik Sakroni. Ugi beliau Kiai Imam Rasyidi Al-Hajj kang toyo kula hormati kula mulyakaken. Nggih niki Fatihah sepindah malih nggih. Nggih. Mugi-mugi beliau sedaya niki pinaring panjang umur sihah wal afiyah, dipun paringi kegiatan lahir sohbatin sing sehingga leres-leres napa sing dados
warisanipun Abah niki saged dipun openi kanthi sae, dipun terasaken. Dan tentune nuwun sewu niki mboten namung hak lan kewajiban beliau-beliau sing sampun kula sebat, nggih kula jenengan sedaya minangka muslim muslimat dimanapun dan kapanpun niki sangat berkewajiban penuh untuk turut memikirkan lan dongakno mugi-mugi ma'had al-istiqomah niki leres-leres dados ma'had ingkang kados dipun ngendikaken dening beliau Kiai Tobroni Hanin Al-Hazwaw, yo sing barokah, yo sing manfaah, yo sing nopo makmur, yo sing lestari, yo sing mudawamah, dan lebih dari itu diridoni lan dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sak putra wayahipun lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nuwun sewu mesthine wonten sing rada duwe penunggu-nunggu ngeten lah, mau ki wis maca Fatihah ping pirang-pirang, wis maca dibaen, wis maca selawat, iki sing dijak njak Fatihah neh arep ping pira Fatihah wong liyane. Lho daripada kula omong rung mesti lek bener, angur kula jak Fatihah terus wis jelas lek bener ngoten lho nggih. Nah niki tasih Fatihah lilo mboten kira-kira. Lilo nggih. Lilone lahir batin apa lahir tok? Nggih pun lek ngoten malih niki Fatihah. Nggih niku rodok nyeleh niku. Fatihah niki kangge sedoyo santri-santri sing tolap wonten punika ma'had, mulai sang ini didirikan dening almarhum Abah ngantos ila yaumil qiyamah, mugi-mugi sedoyo santri binareng istiqomah. Mbuh sing tasik teng mriki napa sing sampun wangsul piyambak-piyambak wonten dalem dimanapun berdomisili, sedoyo pun paring istiqomah, dipun paring manfaat barokah ngilmu dipun, lan dipun paringi tansah sambung robitoh terus dateng masyayikh, dateng guru, dateng ustad, lan sedoyo mugi-mugi tansah masya Allah dados santri-santri alumni-alumni ingkang manfaat dan ingkang manfaah barokah maslahah fiddini wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nuwun sewu para bapak sekedhik kula singgung jenengan yen pengen ngertos fadilai waosan suratil Fatihah sepindah mawon niki lebih berharga mugi Allah tinimbang dunia sak isine. Dadi yen jenengan menghadiahi Fatihah kepada seseorang, mbuh wong kuwi sik urip utawa wong niku pun sedo, moko sama halnya sampean itu sudah menghadiahkan sesuatu yang nilai lebih besar, lebih mulia daripada dunia sak isine. Jenengan percaya mboten? Percaya mboten? Tapi lek menghadiahkannya itu dengan secara ikhlas, dengan secara sing lega lan legowo, lek enek ngrundeli terus enek dicampuri macam-macam, wah iki masyaallah wallah ambis swab niki mboten. Lah niki Fatihah tasik setunggal malih, setunggal malih nggih. Mugi-mugi masyaallah kangge sedoyo sing niki wau sampun ya termasuk kula panjenengan sedaya hadir wonten punika majelis, kula panjenengan alhamdulillah pun dipun kersakaken dening Allah dalu ini bisa mujalasa bersama, bisa muajaha bersama, iso sarang-sarang hormat dumateng dohiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula jenengan iki dipun akeni beliau dados umat
kula jenengan empun maos bareng-bareng niki wau secara langsung, ya secara langsung niki empun mengakui secara pribadi masing-masing setiap individu kula jenengan yen kula jenengan ku cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang jadi masalah, pengakuan cinta kula jenengan terhadap beliau niku sudah ditampa napa dereng? Wis diterima napa durung? Lha niki lho sing dadi masalah. Mulane mugi-mugi mawon ganti wasilah hadiah Fatihah sepindah niki masyaallah niki leres-leres. Cinta kula panjenengan dateng Kanjeng Nabi ini tidak menjadi cinta bertepuk sebelah tangan. Halo. Halo. Cinta niku lek bertepuk sebelah tangan ndak penak. Wong bertepuk namung sebelah. Napa penak? Saged dengan bertepuk sebelah tangan? Saged. Ning nepi ora karo tangan karo pupu. Wong jenenge nepuk karo pupu, lek pupu niku jenenge ngeblek. Ora kok nepuk, lek bertepuk berarti kalih kedua telapak tangan. Niku baru enak. Mugi-mugi mawon masyaallah. Napa sing sampun kula panjenengan waos niki menjadi wasilah pilih kula panjenengan ge akan mendapat balasan cinta dari baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Para santri kula hormati, kula mulyakaken, kula kagungaken sedaya rawuh tanpa terkecuali rahimakumullah. Monggolah kula panjenengan sesarengan ngunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena tanpa kula panjenengan sadari pripun-pripun wis enak niki suarane teng pripun suarane wong iki kula panjenengan iki sampun dipun paringi kathah sanget rahmat lan nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kula panjenengan sampun dipun paringi dening Allah Nabi Rasul sing paling sempurna. Kula panjenengan sampun dipun paringi dening Allah nggih niku kitab Al-Qur'an, kitab pedoman, cecekelan utawi kitab imam kula panjenengan sik paling sempurna. Kula panjenengan dening Allah sampun dipun dadosaken umat, ya kuwi umat sing paling sempurna. Tiga rahmat nikmat Allah niki nuwun sewu yang dipun jabaraken masya Allah panjang sangat isi lan keteranganipun. Ananging sekedik wonten pepanggihan niki, kesempatan niki granten nun sewu nun sewu satosipun kula dereng pantes matur teng kanjeng jenengan, karena tentu lek kula matur kathah ya padha karo nguyahi segoro. Wong segoro wis asin kok diuyahi ge. Halo. Saniki kula tanglet jenengan sedaya bener-bener mahabbah tengene Rasulullah. Nggih. Lek bener-bener mahabbah tengene Rasulullah, perkara yang sangat sepele, perkara sing sangat sederhana sing perlu kula sampaikne teng jenengan niku, pertama Kanjeng Nabi niku putrane sinten? Lho kok meneng kabeh?
Sayyid Ab Abdullah niku romone la biunge asmane mas niki kula jak teng TPA Malih mboten apa-apa nggih. Kranten sing jenenge wong cinta niku ya kudu apal sejarahe setidake ya ora-orane napa separo ya seprapat. Ibuke asmane sinten? Ibu Siti Aminah. Terus yang beliau alias kakek beliau bernama Abu Thalib. Terus paman beliau bernama Abu Thalib. Terus sedanipun romo beliau niki tatkala beliau wonten kandungan sang ibu pinten bulan? Nen, nggih. Terus sedanipun ibu niku beliau usia pinten tahun? Terus ibu niku, Ibu Siti Aminah disarekaken wonten pundi? Hah? Desa? Abua napa Sabak? Abua. Terus letak desa Abua niku teng pundi? Templek ngarol ya. Baina Makkah wal Madinah. Nah niki. Nuwun sewu para rawuh. Di dalam kula panjang ngempal sesarengan hormat dateng zahiripun Kanjeng Nabi niki ada beberapa hal sing sangat penting kula panjenengan catat. Sing sangat penting kula panjenengan ambil kesimpulan. Artinya apa? Kula jenengan niki wau sampun berbagai macam hal diwaos. Mulai saking mahalul qiyam sampun. Ananging monggo lebih dari niku kula panjenengan melahirkan kembali kesabaran baginda Rasul tenggene kesabaran kula panjenengan. Baginda Rasul niki adalah sosok Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa taala sing memiliki kesabaran yang sangat sempurna. Pernah pada suatu hari beliau niki nuwun sewu mboten suatu hari bahkan setiap hari beliau menyuapi napa niku wong tua, tua renta buta wonten pasar. Disuapi ini orang tua, tengah-tengah disuapin orang tua ini bukan malah terima kasih, tapi malah ngelok-ngelok menjelek-jelekkan baginda Rasul. Begitu dijelek-jelekkan ini baginda Rasul, cara halusnya praktekin dulang beliau tidak berubah, tetap disuapin dengan penuh lemah lembut. Akhirnya sampai beliau jatuh sakit lan sedo. Begitu beliau sedo, masya Allah, diteruskanlah kegiatan ini oleh Abu Bakar As-Siddiq. Begitu diteruskan oleh Abu Bakar As-Siddiq khalifah pertama, nggih padha. Beliau tetap menjelek-jelekkan yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelek-jelekno terus. Nah, akhirnya berubahlah keseimbangan beliau Abu Bakar ini berubah. Yang tadinya lemah lembut krono dheweke yo gak suka lek Rasul niku dielek-elek. Akhirnya rotok kasar. Cara kula jenengan lek ndulang ki wae kan dicemplungno cangkem tapi niku nang irung barang. Akhirnya si wong tua niku sanjang ngeten, "Oh lek ngono sing ndulang aku iki uduk sing biasane ndulang aku." Lah terus si Abu Bakar tanglet. Lah sampean eruh sing biasane ndulang sampean sapa? Saya enggak tahu. Sing biasane ndulang sampean ini adalah wong sing sampean elek-elek, yaitu baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ini orang tua yang buta menangis ngerangkul panjene Abu Bakar As-Siddiq. Saat itu pula beliau ikrar dua kalimat syahadat
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masuk Islam, masya Allah. Niki napa? Keranten akhlak beliau yang sangat mulia. Ibu bapak kaum muslimin, para santri putra santri putri yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Terus saat niki kenapa baginda rasul kok kanjeng nabi sing didadekno panutane awake dhewe? Kok kanjeng nabi sing didadekno suri tauladane kula panjenengan? Lah sak niki nuwun sewu panjenengan niku rumangsa dadi manungsa napa mboten? Halo. Rumangsa nggih? Lek rumangsa dadi manungsa, lah kanjeng nabi piyambak niku nggih manungsa. Masalah lek sampai sing didadekno panutan kula panjenengan niki para malaikat, jelas tidak nyambung. Karena malaikat niku ora butuh mangan, ora butuh ngombe, ora butuh wong ayu, ora butuh duit. Lah kula jenengan menungso, jangankan kok gak butuh, karepe ngono donya diemperi nggo dewi. Nggih mboten? Niki lho. Mulane lek menungso manuk nok menungso niku cocok napa mboten? Sambung napa mboten? Sambung. Ning menungso ne kanjeng nabi niku mboten kados kula panjenengan, basyarun lakal basyar. Manusia tapi tidak kayak manusia. Menungso ning ora lumraing manungso. Kanjeng nabi niku mulai saking tingkat kesabarane sing sangat luar biasa, beliau juga memiliki nuwun sewu lek pas gerah napa sumuk niku ya metu keringet. Kula jenengan lek sumuk ya metu keringet. Ning keringete beda. Lek keringete kanjeng nabi niku wangi lir kado minyak misik. Ngantos sebagian sahabat ana yang menyimpan keringat beliau itu di dalam botol. Dinggo parfuman tiap hari. Lek keringet kula jenengan. Masya Allah. Mboten namung abak ya pahit ya ah ya abak niki. Tur nuwun sewu kanjeng nabi niki idune mawon mandi mboten kados idu kula panjenengan. Pada suatu ketika pernah Abu Bakar niki digigit dening kala jengking. Begitu krono kena kena napa upase kala jengking, akhirnya beliau pucat pasi. Merasa kesakitan, terus ditangkleti dening kanjeng nabi, kena apa sampean? Pada saat itu pas perjalanan hijrah minal Makkah ilal Madinatil Munawwarah. Lho Abu Bakar, kok tiba-tiba kamu pucat? Apa kamu tidak rela meninggal Makkah? Tidak baginda Rasul. Apakah kamu tidak tega meninggalkan keluarga kamu? Tidak ya Rasul. Apa kamu takut dikejar oleh orang-orang Quraisy? Juga tidak. Nah terus apa? Terus terang baginda Rasul, saya tadi barusan digigit kalajengking. No, kenapa enggak bilang dari tadi? Kula mboten sekeco kalih jenengan. Akhirnya bekas niki. Bismillahirrahmanirrahim. Diidonilah dening kanjeng nabi. Seketika itu pula sembuh wajah Sayyidina Abu Bakar sing mau pucat pasi dadi sumringah kembali. Padha karo cara kang pondok mau ceweke napa ceweke nolak akhirnya terus nrimo. Dadi lek ditolak cewek niku kan langsung pucat ngelentru ndak ada gairah hidup. Tapi begitu diterima langsung ke mereka sama. Masya Allah. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, niki para santri nuwun sewu. Santri niki panjenengan berdomisili wonten pondok. Wonten pondok niki kathah nggih wali santri kathah nggih. Niki wali santri sedaya.
Nggih, Masya Allah jenengan purun kersa rawuh kula aturaken matur nuwun. Mugi-mugi sak tindak panjenengan saking dalem piyambak-piyambak ngatos lenggah panjenengan wonten mriki ngatos paripuraning sak mangkin jenengan pikantuk kathah sanget kebarokan sang ngersani Allah Subhanahu wa taala. Santri niku berdomisili teng pondok niku mboten anu, mboten suwe-suwe. Tegese kapan wis cukup jenjang pendidikane ya jenengan kudu mulai. Ning mulai panjenengan niku ora kok mulai secara keranten ngeten nggih critane riyen kula niku teng pondok ya sekalipun teng pondok kula namung dolanan mawon. Begitu kula sowan badhe boyong pamitan niku mbayai duka niku. Mbayai niku duka. Lah kok niatmu pamitmu kok kaya ngono? Sok-sok kono omong-omong ana kancamu aja niat boyong. Sajake kok kasar men. Dadi ngene niat wangsul mawon. Katane mboten sah boyong, seolah-olah lek boyong niku Masya Allah. Lho yai sepuh niku napa? Menyikapi bahasa setiap santrinya itu sudah merasuk wonten mana? Negese dikhawatirken dengan bahasa boyong niki wau. Sehingga si santri di mana dia berdomisili tidak lagi menjaga kerobitoan sambunge ati sambunge ilmu dumateng guru. Niki bahaya. Mula nuwun sewu sedaya wali santri ingkang rawuh para wali-wali santri niki panjenengan kula suwun dukung sanget dhateng putra-putrinipun ingkang tolap wonten mriki. Jenengan sing ikhlas. Apapun yang dialami oleh putra-putri panjenengan wonten mahat mriki, baik itu laporane saking putrane panjenengan piyambak atau laporan dari teman-temannya, jenengan kudu disikapi dengan yang sangat bijaksana. Ojo langsung ambil keputusan sing keputusan itu mengarah mensuudzoni mahat itu, bahkan mensuudzoni guru-gurune, mensuudzoni orang-orang yang nitik-nitik roh-roh putra-putri panjenengan teng mriki niku Masya Allah. Itu nanti akan menjadi manik. Ngertos manik? Manik niku perkara sing ngalang-alangi kemanfaatane kebarokane ngilmu putra-putri panjenengan. Lah kula matur ngeten iki kranten kadah hal-hal semacam itu terjadi. Sing akhire napa? Dari wali santri satu ke wali santri sing lain niku saling obrol-obrolan yang sifatnya itu rodok menilai negatif sesuatu yang terjadi di dalam pondok pesantren di mana anaknya belajar. Ing mongko niki sangat riskan, rawan dan sangat membahayakan sekali. Kranten perlu panjenengan nuwun sewu, perlu panjenengan emut-emut, perlu jenengan cekeli tenanan, ditamasuki sing tenanan, gegeyongan gandolan sing tenanan. Artinya ngeten, anak kuwi lek wis dilebokno nang pondok, pondok wis genah pondoki, wis genah sanat ilmunya, tasalsule niku umpun genah. Dari mana kiainya dulu ngaji? Terus gurunya kiai dulu dari mana, siapa niki? Terus alatore kaya nopo guru niku? Niki lek empun jelas jenengan dak perlu wonten hidun pengunek-unek neng ati sing sifate rodok nilai negatif dateng pesantren apapun yang terjadi. Kanten ambak putra jenengan teng mriki pinter apalan apa wis gak perlu suwe-suwe. Kabeh pelajaran, hampir semua pelajaran mampu dia pahami. Tapi kok jenengan selaku wong tua yang seharusnya memberi support kepada anak sedang lahir dan batin keikhlasan yang tinggi, kok malah jenengan duwe ngoten niku? Niki mengki dadi manik. Yang itu semua tanpa jenengan sadari. Karena nopo hasile niku dirasakno mengkeyan putra putri panjenengan wis balik wonten dalem mungkin 10 bahkan 15 tahun yang akan datang. Penak lek nuwun sewu
kula njenengan dhe pengunek-unek elek, besok terjadi kita bisa berbenah. Anak sik panggah nok pondok. Tapi ini masalahnya anak sudah pulang, sudah keluarga. Ki termasuk poncoboyo sing paling dahsyat, yang paling harus ditakuti oleh kula panjenengan sebagai santri, kula panjenengan sebagai muslim dan muslimat, jikalau ada anak punya ilmu tapi ilmunya tidak bermanfaat. Naudzubillahi min dzalik. Mula kang santri, mbak santri sedoyo, jenengan mlebu teng pondok niki aja niate namung sitok. Memang niat sitok niku mawon janin pun cukup, limardotilai liwajhillah pun cukup. Tapi jenengan niat okeh wong pangeran kula jenengan iku maha kuasa, maha memiliki segalanya, maka semua itu juga akan diberikan Allah Subhanahu wa taala. Kantun keyakinan kula panjenengan pripun? Artinya apa? Ngeten. Jenengan teng pondok niki mulo sampai lek ora takror ditakzir. Sampai kalau tidak ikut kegiatan pondok ditakzir. Tidak jamaah takzir. Takzir mboten? Nuwun sewu, nuwun sewu, niki mboten kok kula kemlungkung. Nuwun sewu lho niki nggih. Ngen kula niku larene namung 20. Tapi lek mboten jamaah subuh niku kula kan brangkang cara adoi mulai king dalem riko ngantos king meriki bolak balik. Nun saya udah beten kemlungkung lo niki. Leh ukur rai ini Yasin gak ngune kok opo tenan sing diomong nih. Neng pinterin beten katos jenengan jenengan jauh meriko niku wala apalan ngaki tutun ngawa mes tahun rapal lo. Opo mergo sing goblok sing dadi guru nih opo sing anu wallah alam bisa beten ngertes. Tapi yang jelas ngoten niku. Loh niki artine napa? Mula jenengan ki ben dadi santri yang bertanggung jawab. Yang setiap ilmu disampaikan oleh guru, setiap ustaz niku mampu diserap, ning ora gur diserap tok. Mampu men napa istilahnya? Menjadikan utawa mampu mendidik lan mampu bentuk karakter kepribadian kula panjenengan sebagai santri yang benar-benar bertanggung jawab. Wah niki mubalighe pun rawuh monggo. Wah niki namung ganjel sallallahu alaihi Muhammad ya Allah. Monggo monggo monggo. Ganjel iki kadang yo kayu cekru. Lek kayu cekru yo gatel yo jenenge ganjel. Monggo monggo. Oh nggih nggih nggih. Nggih nuwun sewu dados niku jenengan pumpung teng pondok niki sekedhik malih jenengan keh-kehaken oleh ibadah. Di samping kula jenengan nimba ilmu, jenengan keh-kehaken oleh ndres Quran, oleh zikiran, oleh kegiatan sing napa? Sing sae-sae. Karena niku tabungan amal ya kula panjenengan. Kula wis ning omah niku masyaallah kesibukan macam-macam wis keluarga niku kadang Quran niku gur dilirik tok. Arab ndres arep maca niku masyaallah. Pun ngoten mawon keranten wekdal sing boten anu nggih mugi-mugi enten napa tegesipun boten penake kula matur. Kirang sedayanipun kula nyuwun pampun ten saagengipun nggih. Kula niki mungkin lek jenengan titen awal akhir iki jan urung gawe dalil blas memang kurang nggih. Sejak kula boten damel dalil, keranten nggih mriki gudange dalil daripada kleru. Sementing yes opol sing waqiah ngoten mawon nggih. Pun sepindah malih kangge Abah sing sampun sumare wonten alam barzah ya Allah. Mugi-mugi alam barzahipun kuburanipun ditetesaken dening Allah raudhatul miryadil jannah. Pun ditetesaken umatipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dipun lebaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب الحمد لله رب العالمين matrusun saya kebersamaanipun peratusanipun lepat mapunten kaula akhiri ihdinas siratal mustaqim wassalamu alaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para hadirin Malanggasem ingkang kula mulyakaken. Hadir kula panjenengan dalu menika tansah keberkahan kantuk jawah saking arsa Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi udan banyu niki ndadekne udane rahmate Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi dawuh niku la yu'minu ahadukum hatta akuna ilaihi. Hatta akuna ahabba. Hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidayhi wa nasi ajmain. Niki lek santri-santri mesine enggak usah diterjemah ngoten nggih. Kula panjenengan niki kedah paham sebab niki sebenarnya prinsip dari kita hubun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini tidak akan dikatakan iman bapak-bapak sedaya bar niki langsung mangan nggih. Tidak akan dikatakan iman bahwa kita ini ketika kita ini tidak bisa menjatuhkan cinta yang cinta kita tidak melebihi terhadap cinta kepada yang lain dalam menjalin cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan cinta kalih anak wajib gitu. Kedah gati kateng anak. Cinta kepada istri keluarga wajib. Tapi cinta semuanya ini jangan sampai mengalahkan cinta kita terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging nopo saya sampaikan seperti ini. Bab didawuhne laulaka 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 ma lama khalaqtul aflak. Nggih, sampai ping 3 lho nggih. Laulaka laulaka. Artine piye? Laulaka niku. Laulaka niku andaikan andaikan ngoten lho. Wis. Andaikan andaikan berandai. Lama khalaqtu aku Allah enggak dadekne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aflak awake dhewe wujud jagat raya ini niscaya tidak ada. Jadi pun ngantos kita niki enggak ada pemahaman bahwa Kanjeng Nabi niku lahir setelah Nabi Adam alaihis salam. Jadi saurung enek jagat raya sedoyo niki enten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun diciptakne dening Allah Subhanahu. Makanya tadi disampaikan Muhammad adalah akramul khalqi wa khuluqi. Muhammad adalah ahsanul khalqi wa khuluqi dan seterusnya. Sedoyo Kanjeng Nabi niku adalah sampurna. Jadi pun ngantos ragu bahwa kita ini percaya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun ngantos gadah keraguan sedikit pun. Paham nggih? Sedikit pun tidak boleh kita itu ada keraguan bahwa Muhammad itu sembarangi sempurna, Pak. Mboten enten sing cacat. Dadi lek teng ati kula nek cacat titik, nah ini perlu dipertanyakan. Jangan-jangan kita ini bukan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Naudzubika min dalik kula kinten niku mawon saking kula mangke Mbah Yai Sotik niki badane selawatan sebab intinya kita memang berselawatan. Datang bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri dan tamu undangan kasuwun sarang-sarang dahar wonten dalemipun Mbah Nyai senging kula ngapunten ingkang kuatah mbok bilih sedaya penyambutan kula niku wau kirang meranani kirang pas dateng pengalih panjenengan sepindah malih ngaturaken sedaya kelepatan ingkang kathah. Mekaten saking kula cekapi wallahu muwaffiq ila kulli tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Duateng vokal grup saking Gemawang dipunaturi naik ke atas panggung. Nabi Muhammad
Anta nurullahi fajaran, jita badal usri yusaran, Rabbuna alaka qadran, ya imamal anbiya'i. Anta fil wujdani hayyun, anta lil aynaini dayyun, anta fidal haudiriyun, anta hadin wa safiyun, ya habibi ya Muhammad ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Kaya Nabi. Nuwun sewu dumateng sedaya tamu undangan, bapak-bapak wali santri, dipunaturi dahar rumiyin teng Prancisan ingkang sampun disiapaken. Dumateng bapak-bapak sumangga diaturi. Kaya rtawi bil hubbi galbi, hubbi khairi rusli rabbi, man bihi absartu darbi, ya syafi'i ya Rasulullah, ayyuhal mukhtaru fina, zadana al-hubbu harida, itana bil khairi dina, ya khitamal mursalina, ya habibi ya Muhammad ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Wa jami'ul qawli lana
wa jami'ul kaun lana Oh,
sing semangat Kang. Ngantuk ya. Mbak e semangat nggih. Mbak e sing ajeng request to bawa monggo. Lek ra izin maju mriki. Shalawat Nabi Muhammad. Monggo nika vokal saking Gembawang. Sallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فأنت يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله Nabi Muhammad. Wassalamualaikum.